arsa hamba petimbang putra pinanganten sarimbit ingkang ibu age-age ngabiyantara wonten ngarsanipun bapa mekaten to kalamun kawijil wonten ing lisan. Assalamualaikum Bapak. Bapak putra putrinya berat mana? Apa nanti Pak? Waalaikumsalam Ibu. Bu, setelah Bapak gendong, Bapak bobo, Bapak pangku, Bapak timbang, ternyata mereka berdua sama beratnya. Podo abote Bu. Sama beratnya Mas MC. Ingkang Rama ngendika sama beratnya padha-padha abote. Mugi-mugi risang pinanganten sarimbit padha-padha tresna lan asih mekaten ugi ingkang Rama saha ibu boten beda-bedakaken tresnanipun dumateng putra pinanganten sarimbit. Punika putra piyambak, punika putra mantu, ananging sami utawi padha tresnane. Purna hamba petimbang putra pinanganten sarimbit ingkang Rama jumeneng arsa misuda. Putra pinanganten sarimbit ger putraku ger putriku. Sliramu dina iki tak wisuda dadi raja ya ratu sedina ger. Muga-muga nggonmu burayan dadi keluarga sakinah mawaddah warahman kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Semoga kalenggahaken. Risang pinanganten wis lenggah jejer semanding wonten ing dampar kencana. Ingkang Rama miwah ingkang ibu lenggah wonten ing ngiring kananipun sasana kang sampun piniji. Kacar kucur kacang kawak beli kawak. Kacar kucur sing adoh dadi sedulur sing wis dadi sedulur sansaya anggenira sumandulur. Kacang kawak beli kawak sing adoh dadi sanak sing wis dadi sanak sansaya anggenira sumandulur. Arta receh pralampita mring sedya mring gesangipun risang pinanganten sarimbit nenggih Roro Ayu Anggita Agnes Anggraini kalian pun Bagus Febri Adianto. Mugi tansah kasinungan sandang pangan kelawan papan. Guna kaya kacar kucur katampi dening risang pinanganten putri. Datan wonten ingkang barebel mengko pratandha. Bilih risang pinanganten putri tansah setitik gemi ngati-ati anggenipun kula wentah guna kaya kuno kaya sampun katampi risang pinanganten sarimbit suwan dumateng ingkang ibu noninjih Ibu Suswanti arsa titip guna kaya risang pinanganten sarimbit nenggih Anggita Agnes Anggraini
kalian pun Bagus Febri Adianto. Wasai gong diri ninggalke mangsa muda lumebet wonten ing tataraning gesang bebrayan agung. Purna kacar kucur Gunakaya risang pinanganten sarimbit arsa nindakaken adicara suap-suapan utawi dedulangan. Risang pinanganten kakung nenggih Bagus Febri Adianto. Wis ngepel-ngepel sego cacah 3. Mengko pralampita bilih risang pinanganten wis manunggalaken 3 perkasipun. Wis manunggalaken kalih keluarga pisan lumantar panunggaling putra pinanganten sarimbit. Sarawa sarawi lawuh ati antep minangka pralambang manteping nala anggenira samya palakrama. Ora dinding dedulangan risang pinanganten sarimbit arsa niru sarwining kandha. Purna risang pinanganten sarimbit wus suap-suapan utawi dedulangan lajengaken adicara ngunjuk tirta wening ya banyu bening. Risang pinanganten ngunjuk tirta wening minangka pralampita mrih sabaring pakarti kang arsa linampahan linambaran weninging penggalih miwah meneping kalbu hayu hayu hayem tentrem bagya mulya tinebihna ing rubita. Sampun jengkara saking dampar risang pinanganten sarimbit estrining penggalih hamung ngrasa lumarap ngabyantara wonten ngarsanipun para werda nyun puji donga ugi pangestu. Risang pinanganten sarimbit sowan dumateng ingkang Ramana Nggih Bapak Agus Kuswandi saha Ibu Suswanti. Sembah
sungkem bekti kula dumateng Rama miwah Ibu. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Ingkang tansah luhuring budi, ingkang tansah ngukir jiwa raga kula. Kula nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kula wiwit kula alit dumugi kula dewasa. Rama Ibu. Puji donga pangestu saking Rama. Saking Ibu dados jimat kula. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Kathah kalepatan kula sungkem kula dumateng Rama miwah Ibu. Gere putriku Anggita Agnes Anggrana, putraku Febri Adyanto. Wong tuwa rina wengi ora kendhat nyuwun ring Gusti Maha Suci. Olengku ngger aja nganti lali manembah mring Gustimu, Gusti kang pantes sinembah. Aja nganti owas saking anggering kautamen, angger-anggering negari ugi anggering agami. Ger putraku putriku, dongaku nger dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Purna nyuwun puji donga pangestu dumateng panjenenganipun Bapak Agus Kuswandi saha Ibu Susanti. Risang pinanganten sarimbit lumakson Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Sembah sungkem kula dumateng ingkang Rama utawi dumateng ingkang Ibu. Kula nyuwun puji donga pangestu saking Rama miwah Ibu, mugi ngen kula gesang bebrayan wonten ing alam donya. Tinebena saking rubeda Rama Ibu. Donga puji pangestu saking ingkang Rama miwah ingkang Ibu, ingkang pinengka dados jimat kula. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu, ingkang tansah paring pituduh luhur, pituduh dumateng kesaenan. Rama Ibu kathah kalepatan kula wiwit kula alit dumugi kula dewasa. Gera putraku Febri Adyanto, putriku Anggita Agnes Anggrani. Wong tuwa tansah nyuwun mring Gusti nggih. Rina wengi datang kendhat nyuwun mring Gusti muga-muga nggonmu bebrayan. Tinebihna saking rubeda tansah manggih kabagyan sarta kamulyan. Dongaku ngger dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Purna nyuwun puji donga pangestu saking Rama miwah Ibu. Pinanganten sarimbit wangsul wonten ing sasana sekawit menjih wonten ing dampar kencana.
kanthi nyuwun mring Gusti Kang Maha Suci Maha Welas miwah Maha Asih. Pinanganten sarimbit sampun saya dipraya arsa lelumban ing samudraning bebrayan agung. Ndedonga nyuwun mring Gusti mugi anggenira pinanganten sarimbit bangun bebrayan tansah manggya kabagyan sarta kamulyan.